tombol subscribe dan loncengnya ya rek, biar gak ketinggalan video terbaru. Matur nuwun. Waduh rek, wayah corona ini persediaan tabungan mulai menipis. Tapi kok alhamdulillah saya beli wedhus sipur rek. Tetep anti wayah Idul Adha rek. Adolan wedhus sipur iso larang regone. Rego wedhus wis larang-larange. Wayah Idul Adha ngene kok malah diidul wedhuse, Mak? Lho, lah tambah pati akeh sih culo. Tapi lek iso ya malah kurban, Mak. Kambingnya di kurban wae, Mak. Ben pahalae gede. Lho iya sih. Pinter temen anjane anak emak iki. Tapi kan awake dhewe iki kurang mampu. Apa mana wedhus iki satu-satunya telengane awake dhewe. Lek wedhus iki gak dikel awake dhewe gak iso tuku beras. Iso-iso malah awake dhewe mangan botol. Lho, iya ta, Mak. Tapi lek tak kontok awakmu iku mau pinter culo. Ya apa iki wedhuse tak pasrahne awakmu. Iki wedhuse dol nang pasar ya culo. Gak apa-apa ta, Mak. Gak apa-apa. Emak percaya mbek awakmu culo. Lah terus iki legane pi lo, Mak? Ya pokoknya regane iku iso sak juta mendukur. Iku sakjane wis murah tapi ya gak apa-apa, sing penting cepet payu. Paling kan ya engkok wedhuse iki digawe kurban ambek sing tuku. Dadi awake dhewe kecipratan pahala sithik-sithik, Mak. Ini ya culo, rego iku ana jutae. Wes aman pokoknya ana jutae. Jutaan ya, Mak. Jutaan ya, Mak. Ya wes, lek ngono, aku pamit sih, Mak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati culo. Mak, wedhuse wis payu, Mak. Jutaan. Alhamdulillah. Ya apa itu mau cerita ya? Pertama ditawal 500.000, Mak. Lah enak ae, mosok ditawal mula nemen. Yo gak tak kekno, Mak. Pinter ancane anak emak iki rek. Ancane wong tuku jaman saiki iku mesti njaluke murah tok. Lek iku ya wis ketiyen sih, Mak. Wong tuku mesti njaluke murah. Oh iya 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 iya. Pinter awakmu celok. Terus pas ditawari ku mau mbok jawab ya apa celok? Ya aku ngomong ngene, Mak. Pesene emak legone kudu jutaan. Alhamdulillah sak maline mikir suwe akhirnya wonge gelem tuku lego jutaan, Mak. Emange akhirnya wedhuse payu pirang juta? Setengah juta, Mak. Sesuai pesene sampean, Mak. Payu jutaan. Mantul ya, Mak. Mantul apa celok celok. Awake dhewe gak ono duit malah rugi akeh. Lek ngono awake dhewe dina iki mangan opo? Ya mangan sate lah, Mak. Kan saiki Idul Adha. Oh ya wes iki sate nemplok. Sate apa iki, Mak? Sate botol. Hah? Santai aja kunang burimu. Oke, Je. Oke, Je. Bareng-bareng ae lo, Je. Suun yorek, wis belum nonton? Jangan lupa like dan share video ini agar kita bisa terus berkarya. Dukung terus Culok Boyo yorek. Awas, dunia panas. Awas, jangan lupa bece bomnya bledok.